kang cerah, Rahma mangkat sekolah kanthi raine cemberut, sing nuduhake yen dheweke lagi ana masalah. Aku ra iso kaya ngene terus, aku kudu tindak, aku kudu ngatur rencana. Pas wayahe jam istirahat, Rahma nemoni Salma gawe nyeritakake isi pikirane lan rencanane. Saatnya istirahat kedua. It's time to have second break. Akhire, Rahma lan Salma keliling sekolah gawe goleki Cica lan Silvi. Pas wis ketemu, Rahma lan Salma dadak Pak Dodon ambek arek loro kuwi. Pas dheweke kabeh tukaran, Pak Bambang sing atene mlampatan kantin ketinggal kedadean kasebut. Hei, ini apa kabeh aja padu. Arek papat kuwi langsung mandek, terus melampah ing Pak Bambang lan jelasake kadadean kasebut. Ini ngopo sampean ngajak padu kali ini sampean? Piyambakipun rumiyin, Pak. Seminggu segurunge kadadean kasebut. Ya apa sih Mbak ngombe kula kabeh iki lho. Mbak sepurane Mbak kula kuku. Dheweke wis ngutama ngombe ya apa lek dibuli ae. Ayo. Apa sih kono iki? Pas dheweke lagi dibully, Salma ningali Rahma dibully lan niat langsung nulungi Rahma. Loh, iku lak Rahma. Niat nulungi Rahma, tapi apese dheweke kena sisan. Hei, gini aku kabeh apa gak ono beli Rahma. Lho kan apa kok melok-melok iku. Aduh. Saja wis ate masuk. Jelas. Pungkasane, Cica lan Silvi lunga ninggalake dheweke kabeh wong loro menyang kelas. Semenjak wayah iku, Rahma kena bully terus-terusan ing sekolah. Ing dinten Jumat pas mulai sekolah, Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baru. All lessons have ended for today. See you tomorrow morning with a new learning spirit. Take care on the way home and have a nice day. Kamu ngerti gak sepeda arek sing utama ngombe iku? Ero lah kok. Ayo digembosi ae ta. Ayo. Wis mulai rek kan tugas dadi iso nyantai. Loh. Pas sepedaku abot. Sakno ya gak iso mulai. Wis mulai sih. Loh, kok gembos? Perasaan mang isuk sepedaku gak apa-apa. Kayak arek loro iku deh sing gembos sepedaku. Tapi aku gak oleh nuduh sik. ing dinten Sabtu. Balik kok. Lho Silvi ono arek iku. Lho Mbak sepurane ya.
Aku salah apa ya kok dikarek loro iku terus? Crito bali menyang wektu dheweke kabeh wong papat makumpul karo Pak Bambang. Kados menika critanipun. Sampeyan kok oleh nak, Rama sampeyan nyuwun pangapura, nanging sampeyan ingkang usil. Sampeyan ugi ngoten. Esti pangapunipun sedaya lepat nanging Kang Mas Muli, dendam menika ugi lepat nak. Sampun, saiki Bapak pengin sampeyan kedas sini sami ngapunten nyake. Dheweke kabeh wong papat padha maafan. Lan pungkasane dheweke kabeh dadi kanca apik. Amanat tekan video kasebut. Salah paham kudu diselesaiake kanthi tenang lan tulus. Ora nganggo emosi utawa dendam. Amarga paseduluran luwih penting timbang pertengkaran. Lan aja gampang nesu utawa dendam marang wong liya. Yen ana salah paham, luwih becik dirembung kanthi becik lan saling pangapura supaya tetep rukun. Sahabatnya sudah acuh tadi. Terima kasih dan jumpa lagi. Aku salah apa ya kok dikarek loro iku terus? Noleh terus langsung mlebu. Hei! Gorong, Pak. Wis mau lerek gak ada tugas yang bisa nyantai. Kak Menika lho Pak Kiamat ikut ngajak kula rada jam 10.04. Lho, kene ngopo sampeyan ngajak padu? Kami itu sampeyan. Yo, gede kok. Menika lho Pak.